ngrasake napa? Menika wonten ingkang nyuwun sesideman. Ya. Iki kersane Mbak Ika ning Mbak Ika ora rawuh. Ya. Ya diganti kowe. Absen. Kula. Oh nggih. Angge bawa mboten? Nganggo. Nganggo no Tati no ra bawa ngisini-sini. Mbak Tati kok dengaran kalau Pak Seno kok alus ya. Halus semen. Alus. Ora, mengure. Kok diliter atose metu. Mau bengi nesu e kalih kula. Oh, dadi atose iki keri. Ya so atas. Kula nek durung dikapak-kapake ya ora atos. Iya. Nek kono wis mulai atos aku atos. Mambengi nesu kalih kula niku. Tak parapi nangka blonyo. Ah, Didik takut. Napa? Lah atos sih lek. Iya. Aku ra omong ah.